Masuk ya ono ya ragu. Ya. Sumput. Aku bicara sesuai fakta. Faktanya yang wajar nih ngono. Apa yang bantah be? Otaknya sini tai wae. Suara mergawe ben iso mergawe ora iso mergawe. Aku ora ngomong sapa-sapa, ngomongnya anak bojoku tak marai mergawe ora iso mergawe. Aku bicara sesuai fakta. Ambil gambar iso tapi aku sing ngerti ya urung iso urung paham. Dene wong paham ya tetep sesuai hatiku karepku. Nek ora ya ora ya nek paham ya paham nek paham ya paham. Sampai setahun 2 tahun ngaduk nek gak iso kok ya oleh-oleh kesel nganggur. Siji kesel nganggur. Loro sing ngrasakno ya celuk. Rasane kok ngene kok beda. Biasanya renyah kok malah atos. Sing aku bakal anak utawa bojo kaya ora aku. Nyatane faktane kan 40.000 pentolan loro tak tumbuh ora iso nyakep.
faktanya wis digoreng ngene iki ketok, yen ora digoreng ora ketok. Berarti aku wong nangis sak ndurune ati. Kudu miyat. Seperti resikone marai wong iki dalam arti keluarga ku ora wong liya. Yang orang sing iso ya ngono ya. Terus aku beda loro dari telu. Kadang itu ya sepele, wes sholat. Aku melaktor, cukup pelaktor. Ya orang yang marahi. Carane ngeler omah, ngeler sawah. Kuwi piye? Ora ana sing marahi ya. Modal ndelok, tak gambar nang pikiran ngene dadi. Nyatane iso tandure ya apik. Kandhane menggandeng tapi ora kepanggih. Umur dhewe ra tenanan, ora ya kesel to, ora apa-apa. Pengalaman ra entuk, langganan ora entuk. Kesel to. Jaga anak foto dolan, ya konger. Untungnya saya malah nggak ada pesawat, itu cuma sebentar. Ini aku iso ngitung. Katanya garapan sawah main itu sejauh ya. Ibarat duit ya ngepres. Garap sawah rada mborong sekarang 6,5 jam terus semenan. Ya karena pada dolan selama saya ngadu anakku karo bojo iki ora kena diandalno fakta wis ngerasa iki sengaja daftar harga ora tak undakno karena apa pangan kan iso sawah di pangan dhewe berarti iki pangan ora sawah tok cukup. Dan wong liya mungkin kan pangan cek tuku. Aku ora usah tuku. Tuh tekan gak iso mikir orang golek jalan tuntas dhewe. Berat lho. Kanggo menghadapi kehidupan saat ini. Akeh to warung-warung yang pada tutup, wong pasar-pasar, toko-toko pada tutup. Cuman kebetulan kan ikut tok, karena aku gak iki kehidupan ngene, ekonomi sedang seperti ini. Utek kuwi golek jalan pintas. Bisnis apa nek? Mergaya apa nek? Jadi iso menutupi kekurangan. Halo Dato. Aku malas nggawe bukannya piye-piye. Nangis rasane atiku ki nangis. Banget anakku bojoku ora godak mergawe. Oh ya. Nangis. Lan wong sing ra ndunung martabat terang bulan ya wis iso. Tapi menurut wong sing iso terang bulan karo martabat urung iso. Elek aku kan pernah kontes begini iso ngarani iso lan ora iso. Oke, gitu aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teron-teron telatiku.